masih bersama kami. Satu nuansa kebahagiaan, kesejahteraan dari Bapak Suwito. Terima kasih atas kehadiran dari sedulur semuanya. Dan selamat menikmati atas kehadiran. Tumpeling satu pirawung pun saking laladan Purwodadi. Setunggal artis yang cantik jelita. Kita panggil sama-sama artis Jawa Timur. Ngono. Wahyu Jaya Professional Sound System, Dwi Production, Niken Ayu Larasati. Ape ya? Kene kan awakmu rada rene. Heeh, rada rene ya. Aja cedak garangan kae, Bu. Lah ngopo? Garangan bahaya. Bahaya. Iya. MC-ne sapa to, Li? Margono. Lho, menteri to. Menteri menono. Ket mau sore ngerti piantun-piantun mriki nek MC-ne host iki Mas Margondes. Margondes kuwi nang kene sing bar sapa? Pak Suwito. Lah Pak Suwito sing bar sapa? Gak kena. Pak Suwito sing duwe gawe kok sing bayar sapa? Lho, Pak Suwito ki sing duwe gawe kok. Sing duwe gawe kuwi ya yo mesti duwe rezeki to. Rezeki saka sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah ngono kok ditakok kuwi lho. Piye to iki? Lah Gusti Allah ki pake sapa? Lho. Kuwi pakku. Lho berarti yo pakku barang. Yo yo ya. Yo pake bocah kae kok yo. Iki mau acara apa to, Mas? Mbuh kok yo. Lho ketara ana dekore ngono kae Mas Kucinge. Ya di sini kan ada host 1, host 2. Awakmu yo njabarke kok yo. Mantenan. Acara mantenan. Mantenan. Tak dungakne ono sik. Lho iya no. Menengo cangkemmu. Lha iki ngantene sing ndi kok wedok kabeh kuwi ono MC kok kalah. Buat mempare berdua. Semoga menjadi keluarga sakinah, wawadah warohmah, cepet dikei momongan, Mas. Wes, wis nganten gagas nek ngono kuwi. Awake dhewe ora sah gagas wong ya iki. Kono ben gremeng sak arepe dhewe ya, Mas. Wong edan kok wong edan ta sah gagas. Cekek ndres. Berarti wis duwe anak to? Tak dungakno rezeki lancar. Amin. Nah, ya ngono kok. Nek wis didongake tanggap wacana awak dhewe ya ngeki ijol. Terus meneh nganten lagi ditemokno kuwi wis manak iki lho. Weh, urung lho iki. Ndarbeni durung lho iki. Lah bojoku seneng omah tak gebok perang prestasi kok ora ndandeh kok. Lah rak bojomu. Apa kekandelen mu? Kaya lah yo ngono. Lah yo gak apa-apa sing penting rezeki lancar. Amin ya rabbal alamin. Pokoke iki Pak Suwito nepangaken sedulur kathah kanca mitra saka ngendi kon pokoke. Saka ngendi sak Jawa Tengah pokoke. Termasuk awake dhewe. Iya. Tan ketun dereng wonten kamundhutan panyuwunan saking para kadang rencang. Heeh. Sing alus-alus iki. Iki dek niken dipelkoto. Kok dipelkoto ya, Mas? Iya. Ken nyekar. Anjir. Ayo biasanya kita capek gunung jengkel ngosek di bang tombong ngantuk ini kita pelapot. Guyumu. Kanggo ngantene barang beda jengkleng kok ya. Lah yo ngono. Jenglenge yo sesuk nek mantene to, Mas. Lah iya. Lah yo nek bengi iki waya nemoni daya. Syukur wae. Lah wis kudu e. Lho. Patangkilan kok iso. Lah jeneng iki diaturi napa? Derekaken. Anjir, manut kula nggih. Capek nggih. Eh. Manut kula. Yo no manut. Manut gitu. Manut. Oh koleksi, cik. Manuk sik koleksi sik. Anjir kata nonton pelak enam. Jumbui pun engkang nyemek-nyemek rumiyin saking Mbak Niken. Lah yo ngomong-ngomong nek pelok nem laliyane kanggone apa iki? Lho. Ikut serta. Oh, iya. Melu mendukung to, Mas. Jeng-jeng. Awake dhewe neng kene iki aja sembrono lho. Hah? Niken iki sekolah menengah STSI wingi bar wisuda. Aja sembrono. Duh wong ayu. Lah, lah. Wajah. Ya. Bae cotonge ya apik. Jeneng ati. Rai kaya ungkal ngono saiki bahaya. Kaya ngene wong kang nan
Kondang Asmoro. Tokore lho jenggrem. Aku abane Pol. Wong gendeng kuwi nek gak mangap biasa nyanyi, Mas. Wabak buacin nek iso buaya. Wong nyanyi kok tangane greyan. Lah gocekan soalnya kan gak stabil. Apa to awakmu dhewe? Lha kadaran biyen latihane ya ambek aku buaya. Jenenge wong rombongan kok ora entuk. Wong ini ki ya wong ape ngetes nek wong kene ngerti bocah suarane ngeri, tak tanggap sesuk aman bebek koyo gendang. Gayane suarane ngeri. Matang kilan kok le. Iya. Kok ngono 750 gayane kok. Ya ora. Nggih monggo Mas Kucing. Aku men arti golek witana aku nene wis pajar mau san. Lah ngomong sing aja priye gone sadimen ngono ya. Iya. Iku ra. Iku ngono ki mau sing Sherlock ra yo kleru kok ya. Sherlock kok jalan Surabaya. Lah aku malah nyanggrok ning cengklik mau lho ya. Ya, monggo Mbak. Lah, ngene iki lho. Petingane Pak Wito yo ora kleru golek sinden sing model kaya ngene iki. Tumpuk pitu pro dadi ngetan. Nomor 15 iki. Lah trimo abrakan ngene iki lha omahku pirang-pirang kok, Lek. Wingi lho. Lek gak ajang iki. Iki karo maratuwa kuwe. Lah. Apa piye? Apa iki sithik? Lah maratuwamu sadine mok ya. Ya lho. Sono mring awak mami. STSI iki jan tertata cing. Apa mau? STSI rak mbiyen. Iya mbiyen. Saiki ora. STSI apa? Ya mergo wis wisuda kok ya. Mau apa mau? STSI. Apa? STSI. Oh, nak S kan genah aku to, susu apa? To, ngertimu ki kur S tok ya. Monggo dioper Mas Kucing. Kekarane. Ora katoke. Ora wangun blas. Lah ya jenenge wong nang mburi kan gak krungu mah tutukane piye ya Mas. Suara ki ngene iki lho iso. Lah ora bayaran ora masalah sak omongku kok iso. Gundul gundul pacul cul. Lho ora. Wong kok iso. Heeh wis tak aku wae. Apik ngono kok. Sok kapan kasembatan. Jejer lan wong ayu dek niken yen di kira sangko ukuran ukurane piye Mas suaraku karo kucing apik ya jelas apik jenengan langgonmu rongkilan ngonmu patangkilan oh iya lah kok dawa nggokmu Lah dawa kan lengkok lah nanggonmu kan kenceng kok, Ndas. Iya, iki nek dawa patangkilan kena disampirno ngono. Oh iya. Monggo. Umpama durung. Durung. Tanggo durung kok ya. Durung. Umpama nira nakodo. Tanpa prahu sasat sarah dan pepetri nyidam sari as thank you.
baribawanipun. Ayo. Monggo wonten idam sari kadawahnya, Mas. Laras rasa sesarengan para kadang. Tumuring wonten wonten laladan dusun Karang Anyar. Dikirim saking RT 0 Gangsa, RW 0 Gangsa, dusun Karang Anyar, desa Karang Anyar Gayer. Semoga sing balung lho. Wong nang kene tanggap larang-larang kok iso sak penake dhewe. Iki yogane aja sembrono, iki nom-nom kabeh lho. Wong kene sing Joko-Joko nek sing rabi. Iya. Iki lho adiku nganggur. Iki jek prawan, suarane ya apik. Kanganan model ngono duwe adi ayu ditawak-tawakno lele. Lah wong kono kudu omah kok. Piye Mas? Arep mbok bris dhewe. Arep mbok bris dhewe. Lah nek ngono adil apa lu ngono mboke wae mawa desa mawa cara beda padatan wingi garing Karang Anyar gak ngene iki garing Purwodadi kok remuk apik endi Mas apik kene sithik apik kene sithik lho apik awakmu sithik dilem akeh kono Dik berarti aku apik iya nek akeh kono oh terima kasih condong tok lele eh Deni Ken iki ngene no iki calon YouTuber lho iki oh calon YouTuber ayo Mas wingi to sugreke apa jenenge subscribe lah yo sugrek iki lho maksude sugreke wis 1440 gangsal weri ya dungakno sukses ya Mas ya engko nak sukses aku pe tak umrohno bapak ibuku ning Mekkah kono umume umroh ki ning Mekkah koyo ning Mekkah iki ya lah saking adoh ya Mas. Lah mbok yo aja mung bapak ibumu tok iki bapak ibu sing ketipu kabeh. Lah iki garangan sak rombongan. Munggah swarga abet ya. Ayo. Ya bebarengan. Monggo, Dik. Monggo lajengaken. Nona no.
Sabu jagat nggowo. Sabu jagat saking pundi? Saking Laladan Sidorejo kula kula nak. Pimpinanipun sinten? Mas Eswanto ingkang ngasto keyboard menika. Oh nggih, tanggapane murah. Hargane muri. Murah. Kena diutang ya, Mas. Kena dicicil. Sing penting nyawa. Apa meneh nok iki? Apa jenenge harga pandemi? Ora kaya biasane. Nganggo hose aku. Tanpa kucing terima. Tanpa kucing ditinggal. 3100. 3100. Oh, murah. Nek nganggo kucing 28. Lho, kok tambah saya medhun. Lah iya ngono kok ya jope kok. Lambe lames. Lho, jare kowe gratis 200. Nek kowe melok 31. 31. Nek kucing melok 28. Lah jajate sing mangan sapa iki? Lah iya awakmu tambel tukang usung jemset wis apik to. Iki kucing toe 3000 lho iki lho ceng wedok. Lah wong iki ning kene ya iki sonku dhewe kok. Iki sonmu. Lah iki tratake nggone sapa ngomong? Nggone sapa? Lah iya nggone sapa? Lho takon sapa kok ya? Nggonmu. Iki kita ya kok nggone Pak Rezekine iki. Saka rebisa. Aya. Terima kasih Mbak Niken. Luar biasa Mas Kucing.